Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habiballah, biridhaillah wa bisyafaati Rasulillah ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi minal anbiya'i wal mursalin, khususan Nabi Adam wa ummina Hawa alaihimassalam, Nabiullah Dawud, Nabiullah Khadir, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail, Nabiullah Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, Jamil Anbiya wal Mursalin, khususan malaikatil muqarrabin Jibril, Mikail, Izrail, Israfil alaihimussalam, wa khususan Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, wa khususan awliya'il kutub Syekh Abdul Rahman, Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Rasid, Syekh Abdul Jalil rahimallahu anhum, wa khususan ashabin Nabi kullihim, khususan Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum, wa khususan a'immatil arba'ah, khususan masyayikh Qadriyah wa Naqsabandiyah wa jami'i turuqil mu'tabarah, jamil awliya itis'ati jawiyah alladhi balagutin fi Indonesia awaluha Sunan Ngampel Raden Rahmatullah, Syekh Malik Ibrahim, Syekh Maghribi, Sunan Giri, Sunan Derajat, Sunan Maulana Maktum Ibrahim, Sunan Bonang, Sunan Muryo, Sunan Kudus, Sunan Kalijogo Raden Said Sultan Patah, Sunan Gunung Jati, jamil awliya Korea Danyang Sesepuh Telatah Tulis Batang Ali Kubur Adil Jamaah, abaina baikum wa ummahatina wa ummahatikum wa jadina jatikum wa ustadina wa ustadikum wa li muallimina wa li muallimikum wa alina wa alikum, khususan murabbi ruhi wa syaikhi Simbayai Maksum Mahudi bin Ahmad Yasir Al-Karawi, Batullah Refai, Batullah Zaini, Basolihul Lati wa abi wa umi ali kubur muslimin muslimat, Fadilati Maulidina Muhammad la tu'adib ila yaumil kiamat biniatin solehah, birul walidain, hasil maqasidana sahibul hajjah wal jamaah fi maqasidi dini wa dunya wal akhirah bi barakati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumus syaitana illa qalila. Al-ayah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Al-qail man adama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah. Al-hadis au kama qol amma ba'd fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Al-Qurama al-Aiza al-Fudala Hadratal Mukhtaramin Julasa inal afadil habbaib masyayikh asatid warasatul anbiya, pejuang-pejuang Islam, pengasuh pondok masjid musola Kalangkung, sedoyo takmir, sedoyo pengasuh masjid Nurul Yakin,
Dateng para kiai ingkang ngersa lenggah rawuh wonten majelis menika. Muga-muga lumeberi kita sedaya kaparingana panjang yuswa, panjang umur sedaya. Allahumma. Allahumma. Rada kecing-kecing ambune apa iki? Oh, kandang wedhus toh. Dateng ingkang minulya yang terhormat para pejabat aparat, monggo do sami tobat, ayo do taat ngejak umat jangka nuju jalan selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Kalangkung konco jajaran Muspika Kecamatan Tulis, Kang minulya Pak Camat, Kapolsek pun wakili dateng konco Polsek sedaya Tulis ingkang rawuh, para harja dateng dan ramil petinggi desa Pak Lurah Carik saandhaipun ingkang minulya kaparingan derajat pangkat donya. Muga-muga dadi jalanan pangapura, muga besok dadi pangkat swarga. Allahumma. Kadang Pantai Nitya Nurul Yakin ingkang derek Kupo Rengko Bondo Priyo Tenaga demi terselenggaranipun pengajian dalu menika, hormat wisayos dinten wiyosipun junjungan kita, pepunden kita senaos rada mundur mboten dados napa. Katrajuwa kawalasa dening Gusti Maha Kawasa mboten namung donya, benjang murafaqah fil jannah pinanggih wonten swarga. Allahumma. Allahumma. Jamaah ingkang sami lenggah monggo bismillah jangka metu ngomah diiringi jawah rasane wegah. Kaya rawuh apa ora kok grijis wae oleh jawah ora man kursi angger teko nglenggah gelasah. Kabeh kepengin golek barokah, muga-muga kesokan rahmah sing dugi petani panen malimpah, pedagang badine kathah, sing pegawe gajahe tambah, sing utang lunas atine bungah. Alhamdulillah. Nambah istiqomah ing ibadah, rezeki turah, iso ziarah Mekah Madinah. Allahumma. Allahumma. Alhamdulillah. Oh kanca kula Kang Fathur Rahman arep kaji, muga-muga ora lali ngundang meneh. Sedaya saestu saderengipun matur tansah kalantur. Ki kok rada atos men masonmu kok abote ra karewang, dipolno sithik Mas. Sing mburi mboten mireng. Monggo kula panjenengan pepanggihan pengaosan jadikan wahana sarana kanggo introspeksi mawas diri, tepo sira gragapi niat ngaji ngatur jiwa dandani ati kalayan silaturahmi niki kula jenengan sami muga dipun pikantuk ridhaning Gusti, pinjang entuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Monggo kalih ngangen-ngangen alon-alon nek dipikir-pikir dino ganti minggu, wulan ganti tahun silih berganti berlalu, waktu demi waktu awake dhewe mboten ngrasa umure saya tuwa. Setiap desah napas adalah selangkah menuju alam kubur. Wis nyeldak tambah umur cedak ngalam kubur niki wong mbok yodo padha tafakur. Iki akeh wong sing ora padha mikir, ora tau gelem tafakur. Ya Allah, berbahagia ketika bertambah harta benda senenge mboten genah. Ning nyatane tiyang kathah ora tik padha susah, menawa kontrak jatah ning donya saya sudodo ora krasa, ngerti-ngerti umure tuwa, surate wis do teka. Rambut putih kuwi wayahe mulih, mripat lamur cedak kubur, untu ompong wayahe ngerong, rodok kisut cedak bolongan siut, iki gak nglegiwo. Nggih napa mboten? Nikmatani magbunun fihi makatsirun minan nas. Dua nikmat manusia pada lupa. Siji kesehatan, loro kesempatan. Waras gak nglegiwo, kesempatan umur panjang duk orang legiwo. Niki monggo kula panjenengan angen
Aja dianggep urip saklawasi, aja kok dianggep donya ki wis dipol-polki. Ngantek lali kehidupan abadi sing kekal abadi rupane akhirat sing nyata dorak legiwo. Lah jujune nek kula jenengan iki dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sing duwening syafaat, umpama kula jenengan ora entuk syafaatipun Kanjeng Nabi dados napa awak kula jenengan ki bendina kakan dosa sembrono pepeka swarga ora pantes neraka mboten kuwawa nek Gusti Allah ora ngapura kapitunan rugi tuna kita sedaya nggih napa mboten. Mula mahabbah dateng Kanjeng Nabi mulyakno lahiring Kanjeng Nabi rada kliwat karang ya kudu antri. Umane ya mung bengi iki ya wis diikhlasi melu dugi kanthi maulud Nabi kula jenengan sami bakal dipitulungi disyafaati amin Allahumma ya Allah. Niki sami ora nglegi wo. Ya ayyuhan nas dzkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghairallah yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Sing muni Allah muga-muga iso lunga haji. Rombongan kene ya ora muni meneleng tok kuwi. Niki monggo. Ya ayyuhan nas. Niki Quran niku nek ngendika ki sithik tapi kok rasane mateng, Pak. Ya ayyuhan nas, he eling-eling manungsa. Kayak gue rungakna. Iki mung sithik lafal niki ijaz. Tapi jeru nek diangen-angen. He eling-eling manungsa, nek rika manungsa mbok do elinga, nek ora manungsa ora eling ora apa-apa. Wedhus. Ki cetha muni ngono Quran he wedhus-wedhus. Merga napa? Iki dina kathah manungsa sing kelakuane kaya wae. Lho iya kok sakniki kok piye? Pengajian mung do dianggep tanggapan. Ngaji ning ora padha gelem nglakoni. Pengajian bendina tahlilan kumpulan ning ora padha karo perbuatan. Wonge pinter ning padha keminter. Ahli ilmu ning kelakuane kaya assalamualaikum. Politikus malah dadi Markus, makelar kasus, lah diringkus kaya Gayus nengane rutus kaya wae. Masjid do dibangun gede, musola ya pancen sae-sae. Sing andan banter suarane, nyatane kiwa tengene do bosok kupinge. Tong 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 jari kurang seru, ana kentong malah mapan. Sing muni ya kowe dhewe. Wong-wong becik kandan-kandan do ditampik, wong-wong apik kandan-kandan do mendelik. Kiai wis ora ditut bureni, iki wis wanci kiamat medugi. Mula kula jenengan sami sing ati ya Allah, Quran mung pajangan, anake wong Islam ora iso maca Quran, madrasah mung sampingan, pondok pesantren ketinggalan zaman, sekolah donya dhuwur-dhuwuran, S1, S2, S3 pangkate MM, maling kabeh kuwi. Ya Allah, angenane bondo donya lir kadya kena nggo nambaki segara, iso nggo nusuki siksa neraka. Ya Allah, pejabat ayo ndang tobat, camat ngaji aja telat. Tentara dunia ini hanya sementara, polisi hati-hati, bendina malaikat mentelengi. Pak Lurah aja wegah le mung ibadah, RW aja karepmu dhewe, RT kok salat ora nindakke, besok digecek ndase. Sorry RT, sorry. Ya Allah, ajeng ngedukno napa? Awake dhewe kakean dosa, ayo ndang tobat nyuwun ngapu. Amin Allahumma. Gara-gara kakean dosa, diajak tobat malah semoyo. Patilan urip kang maha kuwasa, ndang cepet nyuwun ngapura. Ngakune Islam amung KTP, wayahe salat karepe dhewe. Ana donya aja sembrono,
cilaka penghuni neraka. Naudzubillah min apa isih kurang cetha Kanjeng Nabi wis ngendika gara-gara kakean dosa aduh lawange swarga. Naudzubillah min gara-gara kakean dosa. Yuk tobat nyun ngapura. Mas, dados pemanasan sik Mas. Aku tak ngombe sik. Urung ngombe kok. Menungso nikmat wis do ditampa kok lali lirwa syukur mring Gusti Maha Kawasa. Titenono ora suwe lengser lunga dadi musibah bencana. Conto iki dina pirang-pirang kenikmatan sami lirwa ning pangeran. Aja ngedukno pintere apa canggih apa sing jenenge Jepang. Kendaraan Indonesia sing ditumpaki teko Jepang Yamaha, Suzuki, Honda, Kawasaki, Toyota, Mitsubishi kuwabe teko Jepang pintere ora karuan. Arep ngedukno hurduke pintere. Tekani Sumani sing modar pirang-pirang. Nggih napa mboten? Iki nista ora nono la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Ora knorek daya kekuatan Allah yang menggenggam segalanya. Allah yang menguasai langit bumi seisinya. Allah yang berikan kehidupan kematian kepada kita. Allah yang berikan kenikmatan kepada siapa saja yang dikehendakinya. Tidak ada manusia yang dapat menghalang-halanginya. Walaupun manusia berencana, kalau Allah tidak berkehendak tidak akan terjadi apa-apa. Kabeh pandoli Allah, kabeh kekuatane Allah. Mula ayo udzkuru nikmatallah. Awak waras alhamdulillah. Awak waras alhamdulillah. Sandang pangan wis dikei, anak bojo diduweni, omah magrong, mobil duwe, TV dikei, koyok ngene kabeh rezeki kebungan dunya. Pira ta suwene sembayang mbok lek ndang ditindakno, aja dindi-indi, aja sumaya-sumaya. Iki lho wujuding syukur marang Gusti Maha Kawasa, kewajibane ditindakno, sing larangan ditinggalno.
kowe ngombe ya ngombe sing sae Sprite utawa wedang jeruk ora ya ora apa-apane apa meneh kok jeruk kene wedang jahe apa kopi ngono ki ora masalah omben-ombenan sing ora pati genah banyu-banyu gendeng dilereni congyang whisky brandy kate banyu aki aja digogloki engko ndak mritili coy rungokke lho iki kiai gaul kok wiyangenamu mula ayo sing ngombe-ngombenan ayo sing mabuk-mabukan kadang kaneman waras Kang waras ya Allah Gusti gak ana sugih krana judi ayo dilereni iki kula jenengan sami mantolabat dunya halalan wong sing golek donya sing halal istighfafan anil masalati ora nodong ora ngerampok ora maling ora ngemis ora njaluk sakyan ala iyalihi mikirno anak bojo istri ta'atufan ala jarihi mikirke tangga teparo sing ora duwe fakir miskin anak yatim disantuni laqallahu yaumal qiyamah besok di hari kiamat pinanggi kalayan Allah wa wajhuhu kalailatil badril qamar wajahnya bagai bulan purnama amin Allahumma mantolabat dunia halalan sapa golek donya sing halal ning mukasiron mufakhiron muraian akeh-akehan pamer-pameran gumedhe-gumedhenan iki kuah angga-anggaan mobilku paling jos omahku paling slep iki mung donya nek ngeten iki wonge mung krana pamer gumedhe sombong-sombongan laqallahu yaumal qiyamah wa alaihi ghudbanun besok dina kiamat pinanggi Gusti Allah bendu nesu ora seneng dateng kula panjenengan sami Pak Bu mula ayo golek sing halal ning golek ridaning Allah golek rezeki digawa mati napa saged Yai saged kanggo masjid musala madrasah sedekah fakir miskin anak yatim pengajian urunan iki sing tekan kamulyan godhog ucul rantai putus geni mati sedekah amin Allahumma amin Allahumma niki monggo saestu ya Allah bondo kula jenengan duit mbok aja gawe dadi penyakit duit niku DUWIT D doa U usaha W wiridan I iman T takwa takwa nindakno perintah ngedohi cegah menungso jalma tita tansah pasrah manembah ngalah ibadah wis ngerti nek salah mbok nek dikandani ngalah aja ngejak congkrah iki jenenge ora genah bendune Gusti Allah tambah beda wong sing pasrah manembah ngalah ibadah insyaallah rezekine turah barokah iso ziarah Mekah Madinah Allahumma itu ngake kok menteleng ae tadi di Pardi Kang Jupri Kang Parno Yu Kasmirah Siti amin Allahumma ngono wong rezeki wis ana jatahe dhewe-dhewe mula kanca-kanca ya Allah saestu kadang kaneman le saestu kok Pak putra-putrane ki digenahake anak polah bapa kepradah anak orang genah wong tuwa susah tapi ini anak soleh-solehkah wong tua sing bunga lebokno madrasah ben anak kita dadi genah lha madrasah mung sampingan wis sekolah SMP SMA walah ugal-ugalan montore trek-trekan cekelane HP alah-alah meteng-meteng yu anakmu Kang angger bocah cekelane HP yang hujan turun lagi yang aku ndak bisa tidur bayangkan dapurmu yang walah SMS terkirim titit dibuka ku tunggu di perapatan sayang walah motor starter boncengan cekelan bangke antikungan rodok tajam le bajangan kok anjlok sisan ngisor gedangan nyekel tuwet-tuwet mak plending 3 wulan astagfirullahal mula cah saiki SMP do memeti ya ngono kuwi to lah saiki nganggo rok wis cekak engko bonceng mekakah sisan apa ya ora klebon orong-orong to yu mula anak wedok ki mboyo do hati-hati ngono lho bocah nom-nom barang rambutnya semiran abuang wala kaya BMD bule mung ndase dompet ora ana isine gayane dirantai sing nyolong ki lho sapa ora ana apa-apane nek dikandani kiai yo kiku ngono ki jajal nek ora mendem ora marem ya Allah Gusti kudu inget ning masa depan aja nuruti nafsu setan minum-minuman mabuk-mabukan rusak ing badan aduh pusing emas, aduh pusing tujuh keliling rumah tangga langkah seneng nih sampeane oh kok malah ngantuk kabeh karepe do piye Sallu ala Muhammad
Niki monggo ya Allah Gusti, sing judi mari, sing ngombe dilereni, duren-duren roti-roti, biyen-biyen saiki luwih apik bekas bajingan daripada bekas kiai. Bekas kiai dan bekas bajingan seneng pengajian entuk kamulyan suwargan. Amin Allahumma. Lagune tomat, tobat dari maksiat. Ya Mas, dados. Dengarlah hai sobat, saat kau maksiat dan kau bayangkan ajal mendekat, apakan kau buat? Katakan selamat, pasti dirimu habis dan tamat. Bukan ku sok taat sebelum terlambat, ayo sama-sama kita tobat. Dunia sesaat, awas ku tersesat, ingatlah masih ada akhirat. Astagfirullahaladzim. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Hey, hey, hey. Pandanglah ke sana, lihat yang di sana, mereka yang berbaring di depan. Bukankah mereka pernah hidup suka, kita pun kan menyusul mereka. Astagfirullahaladzim. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Mbah, dandang gula mengke mbah. Nggih rada wengi mbah. Kuwi tak ngurusi coro-coro dhisik mbah. Iki kiai gaul kok mbah. Komplit mengke dandang gula mengke. Iki pemanasan sik mbah. Ayo cah nom-nom le. Ndang tobat aja dindindi. Mati ora ana surate. Kadang-kadang cah wingi sore mati pirang-pirang kok le. Aku nak mikir iki ya Allah Gusti, Masya Allah. Pun. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum syaitana illa qalila. Walaula fadlullah, jikalau dunia tidak ada fadlnya Allah, wa rahmatuhu dunya ora ana rahmati Allah, lattaba'tumus syaitan, pasti semua jadi anak buah setan. Niki tafsire ai bibi Sati Muhammad wa ingzalil Quran. Lamun donya niki ora ana rahmat rupane Kanjeng Nabi Muhammad sing ngejak syariat,
ngejak taat yektine kabeh padha maksiat. Umpama donya iki ora ana fandol rupane Al-Qur'an pranatan aturan kanggo wong Islam iman mestine akeh sing dadi anak buahe setan. Sing ana Al-Qur'an, sing ana Kanjeng Nabi Muhammad do kelakuane kaya setan, kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, perzinaan berkembang pesat terang-terangan. Tidak ada kata malu orang yang melakukan. Saiki ora joko ora prawan, sing tuwa ya ora ketinggalan, sandal teklek ning krikilan, tuwek-tuwek ya jek akeh sing do pacaran. Nggih napa mboten? Usume perselingkuhan ki biasa gara-gara HP iki lho Kang. Cah nom-nom rungokno iki ya Allah Gusti. Model saiki isine wis Ariel karo Peter Pan ngono kuwi isine gambar cah cilik-cilik kuwi. Niki monggo saestu. Ayo ana ning masjid Benteng Husnul tameng wong iman husnul iman. Tameng iman kula jenengan niku napa? Masjidun Zikrullah Quran. Iki qiraatul Quran, masjid rupane ya Allah. Wong nek ning masjid ora kepangan setan, wong sing maca Quran ora kepangan setan, wong sing dzikir ning Gusti Allah ora kepangan setan. Mula ayo kula jenengan lisanun dakirun, qalbun syakirun, badanun sabirun. Niki lisane digawe dzikir entuk nikmat alhamdulillah kakan dosa astagfirullahal. Utang bedino nyerot ambekan dibayar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Puser tarik utak parke dengan wangsul ngiwo iki dzikir nang ngersanipun Allah donya la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gak ana sing mlungsungi iki wis ana tulisane dhewe-dhewe. Ora ana kok menungso terus mlungsungi nom meneh tuwa dadi nom mboten saged. Niki mulane monggo kalih ngangen-ngangen sawetara 100 tahun rak nono ora duwe duit tang tangga iso rasa mangan njaluk kanca kena ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa sak pola sak jangkah ayu mardotilah nyebut asmani Allah. Arep ning pabrikmu ya bismillah, arep umbah-umbah ya bismillah, arep ning kantor ya bismillah, arep macul ya bismillah, ngingoni wedhus ya bismillah, umbah-umbah ya bismillah, ngurmati bocah ya bismillah, gawe anak ya bis. Aja angger plak-pluk kabeh nyebut asmane Allah ben anak iku do genah. Bocah saiki lek gawe ora nganggo japa dadine karo kiai do wani, karo guru do ora nggugu, karo bapak wani getak-getak, karo ibu do nesu, karo simbah wani bantah, karo Pak D do gumbedhe, karo Pak Lik mendelik, kandhani wani, ngaji do ora sudi. Madrasah wis do wegah kon nyambut gawe matane mlele, enggak dina ngentekke sego kon minggat ora mangkat, dibuak mulih, didol ora payu, ditekek mesake. Lha ngene iki sing susah sapa? Wong tuane. Nggih napa mboten? Mula nek gawe anak nggo japa bismillah ngono ya Kasmira. Kang Pardi aja angger plak-pluk wae to Pri Jupri. Anggo bahasa bismillahirrahmanirrahim ben genah. Atine syukur ya Allah. Omah magrung ora tentrem, duit akeh ora ayem, bojo ayu do pegatan. Iki mergo napa atine wis ora ketata, ora nganut aturan agama. Ora agama kocar kacir, akal do mikir, ati do lali dzikir, salah kedaden dadine wong ken. Omah-omah do bubrahan ra karwan, contone jek kurang sugih, Anang Krisdayanti kurang ayune. Anang yo rabi meneh entuk sapa kuwi Sahrono Sahrini Santi ganti meneh. Sing nggone Krisdayanti yo entuk meneh Tremos sapa kuwi. Iki kabeh pengen mulya gak ana pengen cilaka, kabeh pengen bungah gak ana pengen susah. Lah kok nyatane yo ora sithik omah-omah sing do morak-marik mergo napa? Wis do ora nganut aturan agama. Iki dina nyekel agama kaya nyekel mawa, digegem kenceng kobong lara, rada kendho ndledek tiba agama iki dina. Islam mung sebatas tulisan, KTP agamane ning ora gelem nindakake, sembayang werna-werna alesane. Ning omah wegah nganggur dundur, petani do lali, pedagang ngarang kadang, sopir kocar kacir, pegawe saenake dhewe, tukang batu lali wayah lali wektu meneh kok dina Setu bayaran malam Minggu salat. Ora tahu gecek ndasmu. Sembayang ngono ya abote sakpore meneh salat isya engko jam 8 ala engko jam 9 engko ala jam 10 akhir salat subuh gara-gara surti iki lho lebar-lebar. Nggih mboten. Ramadan sebulan setahun mangan sak lempoe. Mung Ramadan kon poso ya werna-werna alesane. Ana jan mah wetenge ora kuat ngempet rokoke, gayane nek briyo saur karo anake. Engko ning awan ning pasar sikile gendandul lambe keling du sapi mulih gayane itu ae. Hau padahal ora poso. Lah wong sebulan kok mukah 29,5. Kakekane jae jenengan kok.
Lu ngene kok urip ya Allah Gusti, dasar kau orang kufur, dapat nikmat tak mau syukur, hidupmu tak teratur, buat dosa suka ngelantur, kau manja dirimu, kau mampu begitu, kau lupa Tuhanmu. Hei, kau tak takut nanti bila engkau mati tak akan bisa kembali. Hei, kau tak punya ilmu untuk bekal nanti menghadap ilahi Rabbi. Ya Allah, pengen swarga apa neraka? Waras. Wong cah iki lho tak takoki pengen swarga apa neraka? Iki lho. Muni swarga meneh sampean. Waras. Gak ono wong kepengin neraka. Lah ning wong swarga do ngapusi. Ya Allah, swarga bendina nglakoni dosa. Ya Allah, astagfirullahal. Mari kita tobat membaca sholawat, nikmat kita dapat dunia dan akhirat. Senang-senang dunia masih senang nanti, di akhirat sana kekal dan abadi. Mari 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 cek, jangan umbaran nafsumu. Mari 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 bang, cari jalan ke surga. Iki wis ngoser-ngoser saiki kali. Muga-muga ya Allah lagune racun iki yonge. Muga waras. Ayo Mas, dados. Ini gaul. Dasar orang kufur, dapat dimana mau syukur, hidupku tak teratur, bawa dosa suka ngelantur, kau manja dirimu, kau mabuk begitu, kau lupa Tuhanmu. Hei, kau tak takut nanti bila kau mati, kau tak bisa kembali. Hei, kau tak punya ilmu untuk bakal nanti menghadap ilahi Rabbi. Suka ngelantur, kau manja dirimu, kau mau begitu, kau lupa Tuhanmu. Hei, kau tak takut nanti bila kau mati, kau tak bisa kembali. Hei, kau tak punya ilmu untuk bekal nanti menghadap ilahi Rabbi. Waqatil fi sabilillah. Ayo do perang jihad. Sing diarani perang, sing diperangi ora kok wong tunggal duwe so negara kutane dhewe. Indonesia bukan negara Islam, Indonesia negara Pancasila. Silahkan sampeyan akidahmu apa, kowe arep gendandul karo dharma, dharma gendandul sakarepmu, terserah. Besok nek digecek malaikat rasa-rasakno wis toke. Ora usah kapruk-kaprukan, kaya Temanggung ambruk-ambrukan, kaya Pandeglang. Sing diarani jihad fisabilillah ai auliya syaitan, sing kedah kula panjenengan perangi ratuning setan Raden Masu Iblis sing manggone ten jero mriki.
la tadkhulul malaikata baitan fiya al kalbu, omah iki ora bakal dileboni malaikat nek omah iki ijih ana asune kibria, sombong, gumedhe, kumetak, kumentus, kemaki, kemayu, mentel. Astagfirullahal. Ora usah obong-obongan, ora usah kebruk-kebrukan, ayo do dijogo keamanan, kebersamaan, kebersatuan. Ora usah tukaran, mengko nek wayahe mati rak ya do mati dhewe. Temenan kok aku nek mikir mati ora iso ngerti-ngerteni rahasia ilahi. Tanggaku sepele kok ketiban sawang kok mati yo jajal. Esuk padahal jeng ngopi guyon ngorok kok ora karwang. Delalah tanggane ana dandan omah dekne melu sambatan. Sambatan ngorak ngare omah nyata iki padahal mung ketibanan sawang ning katutan blandar, Pak. Nak ndase lu ngeten iki nek dipikir-pikir ya Allah, ajeng ning ngedukno napa? Ayo do akur, Indonesia akur, ora usah tawur, tiwasa tawur nek ora nyambut gawe ya ora iso nem. Iki musibah lor kidul, wonge do kufur, do lali syukur, ana sing bedah tanggul, ana sing banjir lumpur. Pinganane ya Allah, gunung berapi ngentut, Mbah Marijan katut. Ngeten iki nek dipikir-pikir bencana musibah salah siapa? Tidak usah menyalahkan siapa-siapa, semuanya salah, semuanya dosa, hanya berbeda kecil besar salah yang tidak sama. Iki dino sing pejabat saya nekat, sing kiai dong neng-nengan karo kiai ora mikirno santri, sing sugih buakil Bratawali, sing kere ngamukan naik rungokno kere-kere kuwi. Unjuk rasa ngobong ban terus ngono ki lah apa negarane awake dhewe kepengin tentrem pengin ayem yuk nyambut gawe aja nganti salate sing penting tentrem keluargane sae desane sae kutane sae negarane sae batang tulis jos gandos Allahumma amin Allahumma. Mun monggo kerja ya kerja sak kerja-kerjane sing penting halal. Mula niku takwa, doa, usaha wiridan, iman, takwane wis imani. Ya Allah, innal ladzina amanu wa amilus solihati wa aqamus sholati wa atuz zakah lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wong-wong sing padha iman, wong sing ning mlebone masjid salat sembayang, wong sing sedekah jariyah dermawan, wong sing rungokke iman, wong sing amal kebagusan, wong sing zakat dermawan, wong sing salat sembayang, lahum ajruhum inda rabbihim, Gusti Allah tetep paring ganjaran. Wong kangelan entuk bayaran, kerja entuk gajian, nandur mesti ngunduh, nek ora nandur ya ora ngunduh. Dene ana wong ngunduh kok ora nandur maling. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulane mumpung padang rembulane jembar kalangane. Dos ora ora huri cangon penekno blimbing kuwi, lunyu-lunyu peneken. Guyu cah kuwi. Iki cah angon kuwi sapa kula jenengan, angon sukune, angon awake, angon kupinge, angon tangane. Aja ngancek mangan sesareat, aja ngantek mangan wewaler agama. Lho, iki ayo dingon sing sae, lambene ngendika matur sing sae, ngomong ya ngomong sing ngangge waton, aja waton ngomong, ira ngembus aja angger nyosor. Kumpul wong adol minyak melu mambu wangi, kumpul karo wong tukang uras WC melu mambu THI. Nggih mboten? Kumpul kiai besok pinanggih wonten suwargi, kumpul karo wong tukang judi senajan ramai lu mung delok tok kok yai delala kecrek polisi katut mlebu bui. Nggih napa mboten? Mula leren togel judi mari Allahumma. Lho, moto ayu do golek dalan padang, go maca Quran aja mung golek dalan bazi wae to Kang. Rungokno padha wae wis ngono kuwi ketoke njaba mung beda jerone ya padha wae silit-silit. Lho nggih napa mboten? Wis dikandhani kok ya Allah Gusti. Mula wong wedok to yo ben wong lanang ora golek liya. Sampeyan iku kudune sawang nyenengno diperintah sendika. Kanjeng Nabi le ngendika wong wedok disunati kon tawa-tawa bar salat isya wedakan tata-tata. Ora usah katokan kekno ngono lho yo. Ben ora golek wong liya. Allahumma
Sampai nek iki metu njaba sandhangamu anyar wedakan ayune ora karuang metu njaba kanggo wong liya pengajian. Engko nek mulih kanggo bojone dhewe handrok telung rendeng elek suwak dienggo apeke ora karuang. Mula wong lanang kok gelis do mati mengi mengguk watuk iki merga napa? Handrok muni sukini. Wong ki kanggo wangi-wangi ben rada sedep reksona apa piye ngono ra ya sedep ta ya wong wedok kok ambune remason. Wong lanang ora iso kerasan tak ngono kuwi. Ibu. Ibu. Halah sing dialelek wong wedok terus wong lanang kuping ngrungokno. Donya ora ana wong wedok cepetno lawang bekakasmu Kang. Wong wedok kaya ngene iki nyelametke kon neraka. Lah kok iso contone umpama sampan metu njaba. Ning gone panundan umpama. Zina bondomu pira? Nggo nusui siksa neraka. Ora iso. Tapi nek mulai duwe bojo casno 5 menit waras. Kok kaya HP dicaske. Lho iki umpama dadi wong lanang wedok iki padha butuhe nggih napa mboten? Mulane ora usah padha adigang-adigung adiguna. Ora usah do ngedukno pinter-pintere dhewe. Ayo Bapak Ibu, Bapak B bertanggung jawab, A atas, P pendidikan, A anak, K keluarga, Ibu ikutan, B budi, U utama, Ibu ikutan budi utama. Ayo manunggal cipta rasa karsa, anak di sekolah no, wong tua kerja ngongkosi putra ben dadi anak berguna, nusa bangsa lan agama. Amin Allahumma. Allahumma. Iki ayo waqatil fisabilillah, ayo saiki perang. Wong senengane kok jihad mati syahid. Kena bom kok syahid, sangit wis ngono ae lah. Wong swarga ora kudu sing jenggote nganti keser-keser ya ora ngono kuwi. Sing penting ayo sembayang, ayo sing penting wiridan. Alah ora usah nyalah-nyalahke wong. Awake dhewe kakan dosa ora pantes kaya-kaya dikunci swarga. Sing seneng tahlil monggo, ora seneng menengo. Sithik-sithik bid'ah, mauludan bid'ah, selawatan bid'ah kuwi ya nah, nganu to sing nah. Alhamdulillah. Ahlu sunnah wal jamaah istighosah dzikir nyuwun ngapura ngrumangsa nek kawula kakang dosa la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah dikulinakno nek kulino dzikir matine dzikir ya Allah dosa untuk segara banyune tetesing udan umpama gunung lir kado akhir pungkasan dzikir la ilaha illallah kulino dosane di ngapura. Amin Allahumma. Wis ngono ae tahlil tekan tak kandhani ora percaya mati engko tak tahlilno ora tekan balik kondo wis ngono wis. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Mula monggo ya Allah Gusti, nek maulud Nabi leres. Kanjeng Nabi ora butuh berjanjian. Kanjeng Nabi ora butuh mauludan. Kanjeng Nabi ora butuh dibaan asrokolan. Selawat panjenengan Kanjeng Nabi ora butuh. Kanjeng Nabi mun jaminaning swarga. Kanjeng Nabi gak duwe dosa. Kanjeng Nabi wis di ngapura. Kanjeng Nabi pun kebak selawat kebak donga. Ora mung makhluk sing ngucapno innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah malaikat langit bumi maca salat kanggo Kanjeng Nabi. Ora butuh selawatan kula panjenengan sami. Pun kebak donga selawat nanging dipun contohaken. Rungokke niki. Gento genah ngono lho. Sithik-sithik kok bid'ah. Kanjeng Nabi pancen wis ora butuh kebak lir kado kolah penuh isine. Kolah wis kebuak kok isih diisi terus kolah niki bakal lomber bakal utah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah lomber utahe kolah bakal nglomberi ngutahi wong sing cedhak kolah. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi pun kebak donga selawat kok ijeh didongake diselawati terus selawat niki bakal lomber bakal utah. Nggih napa mboten? Utah lombering salat wangsul wong sing maca salat kula panjenengan sami sallu alayya fa inna salatakum alayya zakatun ilaikum. Ayo do perjanjian, ayo do tibaan, ayo do burdahan, ayo do mauludan. Selawat sing kok waca dudu kanggo aku ning kanggo nglebur dosamu. Iki sallu alayya man sholla alayya sholatan sallallahu alaihi asran. Sing sapa wonge maca selawat sepisan sallu ala Muhammad sallallahu alaihi asran Gusti Allah ngijoli ping 10 selawatan. Jibril dugi wonten tulis kabeh disuting iki Pak. Kabeh niki ketok. Sing entuk snack loro sapa? Ketok kabeh iki. Jibril dugi. Ya Muhammad la yusalli alaika hadun. Kipas kok bosok ora mubeng to kipas iki.
niki ya Muhammad la yusalli alaika ahadun ila sholat sab'una alfa malakin kanjeng Nabi kula Jibril boten wonten salah setunggal umat panjenengan ingkang pulun mulyakaken lahir panjenengan mauludan perjanjian sholawatan kula seksi kejaba malaikat langit bumi ndongake marang wong iki kamangka man sholat alaihil malaikat kana min ahlil jannah. Nek ono menungso kok malaikat ndongakno iki menungso sing haram jasate mlebu neraka wong sing bakal ahli swarga pinanggih kanjeng Nabi sedaya Allahumma kaya apa Pak Bu man ahabbani kana ma'i fil jannah nek seneng kalan kanjeng Nabi besok pinanggih wonten kanjeng Nabi Allahumma mula aja kendhat mau sholawat ayo maca sholawat yo mas yo sholawat Nabi Muhammad sholawat Nabi Muhammad rinolan wengi aja do kendhat aja do maca sholawat yo mas yo bakal pikanto syafaat pitulungan besok dina kiamat selamat kotoke malaikat Husaini marhaban ala salam marhaban ya khairan ya Allah kula sing dosa amoga pura nang ngapura kula kapok kula ya Allah ya Allah Cento tadi makan ajaran pulau katut tak kebuju setan mugi paring kesehatan ya Allah Gusti Kanjeng Nabi kula niku mong abdi panjenengan pitulungi ya Allah ya Allah ya Allah kula niku mantongan kula namung nyuwun pitulungan selamat sowan Husaini marhaban ala salam marhaban ya khairan sholawatan po hisab jeneng ibadah kabeh ditakoki dilandrat tapi sing jenenge sholawat ikhlas mbah ora mentel umpama dawa cendak dilagokno sing jenenge sholawat entuk ganjaran langsung tanpa hisab Allahumma sholli ala Muhammad pun ngantuk napa dereng pun kesel napa dereng ngantos jam pinten mengke Bu subuh modar kiyaine yo oh ya aja ngono to Kasminah kok muni kok ngaji kok ngantek subuh merkosa apa-apa kowe kuwi wong kene iki ireng-ireng kok ya kuwatir karwang ambune kok pesing kuyuh kembing apa sapi to iki lah kiai kok ambune kok kaya ngene ambune ya Allah sapa sing urung adus masalah to nduk piye solmet adus murake mau Sallu ala Muhammad ora adus ki mau ya Allah Gusti pun jam pira Kang jam 8 alah jam bosok kok dienggo wong nyamene kok jam 8 ki lho piye to Kang kembali ke lab malah kaya tukul iki mbon niki alon-alon pelan-pelan ayo saiki digeragapi Maulud Nabi maulud niku napa maulud niku artine anak ingkang dipun lahiraken maulid milad maulid tempat lahiripun Kanjeng Nabi milad titiwanci saat lahiripun Kanjeng Nabi Gusti Allah telah menurunkan hambanya melahirkan seorang bayi
ke muka bumi yang akan menyinari dunia seisi. Sing dadi rahmatalil alamin yang tepatnya dinten Isnin 12 Rabiul Awal tanggal 12 Maulud taune tahun gajah. Apa sebabnya iso diarani tahun gajah? Jawabannya adalah ari kala jaman semono ana raja gagah nanging sipate serakah jenenge Raja Abroah. Dekne tingkah arep nglebruke Ka'bah nggawa bala tentara kewatah nunggangi nunggang nanging delalah kersane Gusti sing Maha Murah durung bisa ngantri ngebrukno Ka'bah. Raja Abroah dikroyok dening manuk ababil sing jumlahe kathah tur mbrah akhire blandang kepocet kuling junggal walik mutah-mutah Raja Abroah modiar gelasah. Ngoser ya kae. Kelebonan orang-orang bocah. Mengkono kene mesti mung ngene iki ya ana ndelalah kok piye. Sapa gelem kaya ngene iki? Awak waras kula dipikir. Muga-muga waras lahir batin Allahumma. Lho tenan kok ana sing lahir waras batine lara lho ngoser ngene iki. Ana sing batine waras ning lahir lara jan kepengin teko pengajian ramene kaya ngono. Joko goro-goro ning kepengin teko awakku lara. Ya wis ning omah melu ndongakno Allahumma. Ngono. Nguk terus to iki suarane. Mon niki insyaallah mahabbah kula panjenengan intine Maulud Nabi. Kini nerangno maulud selawat mboten cukup semalam suntuk. Sing penting inti sari daripada kula jenengan sami ngaku umat Kanjeng Nabi, realisasi sing penting tindak lampahi Purwodadi kotane penting bukti lan nyatane aja mung lambing ngaku mahabbah Kanjeng Nabi ning ora seneng sunatipun Kanjeng Nabi. Ya Allah, iki kesunatan demi kemaslahatan nambahi ganjaran ora masalah. Ibadah-ibadah sing nuwuhke berkah iki lawah dipun anjuraken. Mula monggo kula panjenengan iki kanthi alon-alon ngangen awake dhewe-dhewe niku ya Allah saestu lisan dikulinake dzikir. Dzikire niki lho Pak ya Allah nganut karo kiai. Ben ngerti panggonan dzikir aja mung ngaji syariat bloko isine ngelek-ngelek wong liya, isone mung dongeng nulis karo maca ning ora bisa nindakno. Ayo dileboni toreko, goleki hakika makrifat usul ning Gusti Allah. Atine ingkang syukur, awake sing sabar. Jan enak turu kelonan kok kudu teko ning pengajian rasane ati selebar udan teko gelasaran mentelengi kiai kepengin didongani. Amin Allahumma. Niki sabar kudune ora arep mangan enak-enak seger omben-ombenan ora entuk larangan ya kudu sabar. Kudu macul, kudu kerja mikir ke anak bojo, ya kudu sabar. Kaya ngeten iki lho wong sing entuk kamulyan jati jati maing waloyo. Nek kula jenengan kuwi ya Allah manistaslam liqadai wa sabara ala balai wa sakara ala nakmai udkhilul jannah. Wong sing nrimo pandumku, sabar nampa balak cobaku, syukur ning gone nikmatku, iki lho swarga padha mlebu. Allahumma. Mula DUWW ayo do wiridan Pak ya Allah. Bar salat subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33. Saged mboten Bu dilampahi nggih? Leng lampahi malah keliru. Subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33. Ora ngono. Ya tasbih iki dibengake ping 99 tutup la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Insyaallah kula jenengan nek gelem wiridan insyaallah ya Allah besok metu ning kuburan bagus ganteng mencorong sakon dzikir. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula iki Maulud Nabi menika Masya Allah saestu kena gawe piweling sarana buka manahe bapake ibune saanake kabeh tulis iki batang
umume Jawi Tengah khususe Indonesia negarane. Ayo ku anfusakum wa ahlikum naro. Nggih, ayo direksa awake, reksa bojone, reksa anake, desane, kutane, negarane. Sangka geni neraka carane ulangi awakmu, ulangi bojomu, ulangi anakmu, ulangi tata krama, ulangi agama, kena pinter ning bener, kena bener ning pinter. Wonten setunggalipun hikayah sejarah. Iki sing ana suri tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi berdakwah dengan mauidhah hasanah, dengan ucapan tutur kata merangkul ora memukul, entuk iwak ning ora budak banyune. Kanjeng Nabi dengan berdakwah mula perangi Ahmadiyah kelawan dakwah, ora usah mbok elek-elek Ahmadiyah, awake dhewe kakan dosa ora usah golek salah wong liya. Kula merangi Ahmadiyah kelawan dakwah ngejak Ahlussunnah wal Jamaah. Ayo masjid dileboni salat jamaah, ayo do sedekah jariyah, ayo do istighfar. Amin Allahumma amin Allahumma. Mun ngoten mawon. Lah apa kok ngelek-ngelek wong liya niki? Monggo kanthi muqarabah muhasabah, ngitung-ngitung umur ki wis pira, ngamal apik karo loki akeh ndi, umpama lunga sangune pun cucuk napa dereng. Ngeten iki gragapi sing bagus kaya ngene, sing ayu kaya ngene, besok diodel-odel sing dadi gecek malaikat apa ora ya Allah. Astagfirullahaladzim. Sluku batha sluku batha sirama menyang salah lele payung mono majendit lalaba mamati. Iki piweling Kanjeng Sunan Kalijaga. Saiki digragapi alon-alon. Sluku lafali salaka yasluku sulukan. Ayo do toreko, ayo do suluk. Fawa salikun wadaka maslukun usluk. Usluka usluku. Dadine usluku usluku. Ora usluk-usluk. Usluku kok usluk-usluk. Usluku ngambano suku nuju golek ngilmu kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhiban. Kun aliman dadi wong alim. Wong alim wong alim ya Allah wakilullah. Wong alim wakile Gusti Allah bikulik hadisin masyaallah ibadata alfisanatin. Setiap ucapan kaya ibadah 1000 tahun. Bikuli hadisin nuron yaumal kiamah, saucapan lir kado lampune dunya akhirat wong alim ulama. Amin Allahumma. Nek ora iso dadi wong alim, ora iso dadi kiai, ora iso mulangi au muta'aliman utawa wong sing gelem dugi ngaji. Al muta'alimun rajul nisa iku khadimullah, pembantune Gusti Allah. Wong-wong sing gelem ngaji lanang wedok niku pembantune Gusti Allah. Wong pembantune bupati iso mlebu kamar bupati ra ngetang ngepel ora masalah. Pembantune kok Gusti Allah besok dilebokno ning nggoning swarganipun Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki nek ora iso dadi muta'alim mustami'an melu ngrungok-ngrungokake ning adoh kono kae. Jane kepengin teko ning awakku lara, wis tak ning omah melu ngrungokno ganjarane padha. Allahumma. Au muhiban utawa melu seneng ya Allah, geger gember kaya ngono, aku melu seneng melu du pira-pira. Ya iki lho dhisik swarga. Allahumma. Dadi kiai ora iso ya dadi santri, ora iso ya ngrungokake melu ngaji, ora iso ning omah ya melu dudu pira. Iki mahabbah seneng pengajian ya Allah entuk ganjaran. Nanging aja dadi wong sing nomor 5. Wis ora gelem mulang kiai, ora gelem ngaji, wis ora gelem dugi ngrungokke kiai, wis ora seneng karo pengajian, muga-muga udan pengajiane ora teko moduan. Lah gecek ndase wong ngene iki. Nak undzubillah min lho usluku batoke ora mung lahir. Nek lahire wis jangkah, saiki batine dibuka manah.
usluku batoke, usluku batinaka, lakokno batinmu. Batine la ilaha la ilaha monggo batine.